Sinden kok le nyuwarake buta ora. Ayo galake minta ampun nih. Jarikmu cupet dhewe to? Boten iki. Hah? Jenengan sing delok. Ora. Mun tak biyake. Ora wis. Boten cupet, Pak. Ora maksude ora tok wiron dhewe ngono lho, ora diwiru. Niki mboten diwiru kabeh. Oh, jan ora wiron to? Mboten. Sinden ki sesuk ana iki wiru. Wiroke, Pak. Gah. Sinden kok akon dalang ora. Iya, kuwi apa ora kekendelen kuwi lambene kok ngono kuwi. Iya. Nek liyane ora wani, nek dheke wani. Iya. Nek muni kon jajan ngono muni bareng aku mayang adoh ngono. Mampir Alfamart ngono kono tin golek panganan. Nggih, Pak. Jelu. Oh, kaya wong blanja ana. Apa-apa ditukuan nang jero mobil krauk.